Anu pandangannya tajam. Ya wes sesuk Mbak Niken numbahna sampean parfum. Sesuk tak sampean tak nono balsem ya. Malah panas. Iki iki asli. Aku isih ning pondokan kono ki. Nyapok bel kok digorene barang iki. Mau peniti-peniti iki jan, Pak. Ning pondokan kono ki ujug-ujug mak klunting HP ku muni. Sopo iki? Lah kok saka Dik Niken ta. Iya. Tak buka. Mbak Enggar jumeneng. Sik ta. Sepati. Ora iso. Diwaca sik WA-ne. Sepati. Mas, eneng apa, Nduk? Terang salam. Sepoting kosik ya. Manut kene lho. Tuntak tes ya. Ayo sepoti. Mas, kintun salam kagem Mas Akbar. Oke. Ngono. Kowe salam ciye. Lambemu ya tukang pentol. Yo. Samar pamoring soksema sinuk semaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liap-layap hingaluyut waduh sangat dipanemban lelakon kok mboten mendho nanging malah sangsaya handodrok senggana sing jenenge napaki krida aja nganti pisan-pisan jeneng sira Anoman nganti jireh getih wedi ing mati tegese aja nganti tumindak ingkang singlar saka tata tataning senopati aja nganti iki mengko Anoman anggone nranggulangi Prabu Karna sakwadya balane Sata Kurawa ninggal marang jiwaning senopati yen nganti singlar saka jiwaning senopati aja takon dosa aku dhewe kang bakal matrapi pidana marang jeneng sira Anoman nduwure nggih ngestakaken dawuh Sang Adipanemban sedaya badhe kula tamengi jaja mboten nedya kula tamengi gigir Panemban kalilan kula nyuwun tambahing berkah saha pangestu ya pangestuku Gumraja kaya banyu seduda sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik sing dadi tandang kridamu senggana nuwun nggih amit madal pasilan Panemban
Asli. Saraning wadya kang lumampah kumpul sajara satata tancaruk teni rama parna ong dwaja nyemeng Bending ungkung Arisang aswatama Kang minangka Cucuk ing Prawadyaba Wih, ladalah tublas. Durung adoh lakuku iki kepapak ana wanara kusika sita tegese ana kethek kang fulese putih. Ora pangling pandhita ing kendhali sadaya pendhita ing Kundalini Begawan Anoman pancen bener Bambang Aswatama. Duwe sedya ngendi dene pendirangan mripatmu sajak duweni niat kang kurang prayoga. Anoman. Kowe kethek tuwek keplek meh matek dadak. Duwe kekarepan gegayuhan sing maneka warna. Kowe iki wis nganti kempong perot jambul uwanen kok dadak meguru marang pendhita sing ora cetha alang ujure. Nyimpang ngiwa kelawan ngenengen. Sumedya lakune Aswatama arep menyang ngendi? Metuki Begawan Kesawa Sidi. Tak jaluk wujude Wahyu Makutha Rama tumuli. Ndak aturke Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Duryudana Nalendra ing negara Ngastina. Kalamun Wahyu Makutha Rama ora diwulungake, ora sah takon dosa. Pertapan Suwelagiri Gunung Kutarunggu kelakon tak biyuki batang sayuta. Bambang Sotama, iki perkaraku kelawan perkarane Ratu nganggo Karna Basena. Bambang Swatama ora susah melu-melu celeng boloten kebo latengen. Sumingira saka Gunung Kutarunggu kene. Yen Bambang Swatama isih kepengin nyawang soroting srengenge, yen Bambang Swatama isih kepengin ngemut legining gula, anggepmu apa kok aku mbok kon sumingkir saka Gunung Kutarunggu kene? Apa ora ngerti? Apa ora kulak pawarta adol pangrungu? Kalamun pertapan Suwelagiri kang mapan ana Gunung Kutarunggu kene maksih ke bawah perintah lawan negara Ngastina. Sing kudune sumingkir kuwi ya kuwi Begawan Kesawa Sidi saputra siswane klebu Dedyapuramu. Gelem minggat tekan Gunung Kutarunggu kene apa ora Anoman? Saiki ora gelem apa dene sesuk babo arepe napa? Wani karo Bambang Sotama entek wedine kariwanine. Bagus. Gedhemu cilik dur mundhek kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejer kaya manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudukanmu. Yen pancen kuwi pendhita sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru, wateken aji japa mantramu. Tumpang sut biata tamu melengsati gawe gurone biatangmu sing ngono.
Ah. Go. Ah. Ah. Go. Ah. Go. Pulo wis bejaku yo deyo pancen dadi Ah. Ah. Wah. What? As. Go. Hey. Ah. Ah. Wes. Ah. Ah. Go. Hey. Ah. Wey. Ah. Lo. Hey. Waya. Hey. Ah. Oh. Hey. Ah. Hey. Oh. Ah. Hey. Hey. Oh. Ah. Wey. Ah. Hey. Oh. Hey. Hey. Ah. Wah. Wey. Wah. Wey. As. Hey. Wah. Hey. Oh. Hey. Lo. Waya. Hey. Wey. Waya. Wayo. Oh. Wey. Ah. Oh. Ay. Ah. Oh. Lu. Cacing gak sikilmu. Ah. Wey. Eh. Ah. Ah. Wey. Waya. Eh. Wes. Lo. Ah. Wah. Wey. Ah. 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 Wey. Oh. It oh. It oh. Hey. Go. It ah. It oh. Go. As he. It. Wey. Hey. Ah. Hey. As. Ah. Lo. Wey. Ah. Go. Oh. As. Ah. Hip. Hakut. Wah. Ambruk Anoman. Centuske. Ha. Eh. Wah. Eh. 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 Wah. Doi. Lo. Ah. Waya. Eh. Ah. Oh. Yo. Eh. Ah. Oh. Waya.
Pupuh bindir remuk balungmu. Ayo cobanen aja semekian kowe. Pat. Po. At. Po. Hei, ah, hei. Hei, ah, hei. Ah, ramingkat bosok tenan kowe. Cebiat. Hot lo et at po hot at wah po lo et wah Caurayu hot a et lo et a wah trolong tombak ing kene marganing patimu ah et lo kaya ah wah Os Ridu mawar mangawur amurmu rahan pengarane Gong mak guru gongso kata kaya putula warpang krite tronggo berkata wajon lalayu sapi ah Word. Put Hanoman Jayadrata apa sumingkira tekan papan kene yen pengin dawa umurmu ngaliya saka gunung Kutarunggu ya pertapan Swelagiri saiki ora gelem apa dene sesuk prayoga Jayadrata kang sumingkir saka papan kene janji ora gelem sumingkir babati barisanmu keciliken iket kegeden sirah kowe ah ba oh ah ba ah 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 ba ah ah ba
Mudhono munggah. Mudhon munggah. Mudhono munggah. Etian. What? Etian. What? Hey! Hey! Apa iki? Kak ndelendeng iki apa iki? Apa lagi? Kok lunyu-lunyu ya? Ya satu bela. Kok. Andedel kayoga kono Arisang ora mandaya pati ana yaksa gung cangkrama
But lah talah. 12 padha mandelong barisan sata Kurawean man. Ora pangling wong Banjar Junut Dursasana pancen bener. Aja gembelo sing dadi ndasmu dupeh Kurawa iso kok undurke. Ibarate wong negara pring aja kok pilih sing lempeng-lempeng ki diangkele adep ana. Werku darane para Kurawa, satriya Banjar Junut Dursasana sing dadi musuhmu. Kowe ora sah kakian bebangal. Ora susah kegeden kang dadi sumbarmu. Wong sumbar bakal aber. Para Kurawa padha jengkelang sing dadi kewandane ayuh. Ayuh yen kepengin njajal kasekten para Kurawa musuh tanding lawan Kadang Bayu cobanen. Cobanen yen kepengin ana Dursasana tak nggo gatheng ndase edan-edanan kaya winalik sing dadi rasane Dursasana ya. Ora ana liya musuhmu kejaba Dursasana cobanen. Maju kepara ngarsa legane atimu ya. Cincing jenggot kruncal-kruncal. Legan golek momongan puk-punuk golek pacangan merangi tatang grajawulena kaprair lair lan batin. Olah kok tak tebiah datamu melengsati kamu rondo bojomu wis senggono.
Edan. Yok yo malih kinarya palupi Surya Putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggil ibu edan-edanan ajur lebur tumpur mawur bubar mamut kaya babatan pacing barisan Kurawa. Ya toh ya. Sapa sing ora ngerti kondange pusakaku? Ingkang ngaranan pusaka Kyai Kunto Wijaya Ndanu sing kasektene mbrebeki jagat raya. He, Anoman. Kepeksa Adipati Basukarno tega karo dedapuramu. Ketaman pusakaku Kyai Kunto Wijaya Ndanu kelakon brodol ususmu dina iki kowe. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Kapan maneh aku bakal memirang Dipati Karna Basusena yen ora ana lelakon dina sakmengko ya. Tak gawe isin tak gawe wirang weh Dipati Basukarna. Karepmu bakal ngajap patine Senggana aku mbok lepasi pusakamu sing mbok banget mbok tresnani. Pusakamu pamungkas Kyai Kunto Wijaya Ndanu ya. Kowe arep nyoba kasekten ing Anoman ya Sang Rama Ndayapati. Tak saut pusakamu kelakon kewirangan selawase urip kowe Dipati Basukarna. Oh. Waduh, mati aku. Oh. Waduh, Gusti ingkang Maha Agung. Kula nyuwun pangaksami, Gusti. Wirang menapa ingkang kula sandhang ngantos pusaka kula rinebating mengsah lemes kekes pepes tanpa daya kula mboten saged pisah kelawan pusaka kula Kyai Kunto Wijaya Ndanu. Waduh dewa
Dewa kula kedah kados pundi dewa Om. Kados pundi anak angger? Kula sawangking ngatebian kok jenengan go buwingung. Goleki apa? Kok gawang-gawang tange sing ngandika goleki napa? Duh apa Panembahan? Kadidene Linala Sanata bebayu kula. Sekawit para Kurawa mandelong barisanipun katrajang dening Anoman sakadangipun bayu. Wekasan kula ngedalaken pusaka pamungkas nuwun inggih Kyai Kunto Wijaya Danu. Mboten ngertosangkan paraning bilai. Pusaka Kunto malah dipun saut kalian Senggana dipun beto melajar kalian Anoman Bapa Panembahan. Ora dalah Anoman murang tata. Ampun kuwatir nggih. Pun bapa ingkang badhe tanggung jawab. Awit menapa? Awit wontenipun begawan Kesawa Sidi mapan mesanggrah wonten ing pertapan Swelagiri menika. Sejatosipun begawan Durna ingkang rumaos paling ageng dipun rugekaken. Krana kula kathah kecalan para putra siswa Durna wis akeh kelangan murid. Nanging samangke malah paduka anak angger Basukarna ingkang nampi pacoban kecalan wujudipun pusaka ingkang dahap paduka tresnani. Durna ingkang badhe tanggung jawab. Kula aturi sumene sawetawis. Durna badhe pados jago. Kula goleke jago sing kira-kira bisa ngrebut baline Kunto. Kang sarta bisa mbubarake pertapan Swelagiri. Nyebar godhong karo sabar sawetara, Nger. Oh, mati aku. Mongko kantining tumuwuh salami mong awas eling lukitaning alam iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Senggana kepriye pawartane sira Senggana ndak utus jejaga katentremaning Swelagiri kene. Nuwun inggih Panembahan. Wukir Kutha Runggu sampun kula jagi dalasan kadang kula tunggal bayu. Nalindra ngawangga sakurawanipun sampun sembada kula unduraken mawi kekiyatan kula. Satemah Prabu Karna nglepasi pusaka Kunto Wijaya Danu. Pusaka sagah kula saut Panembahan. Ingkang menika pusaka Kunto Wijaya Danu kula aturi nampi duh Panembahan.
Akyat aresang kabeh ngurinang kodinem kempit dosang retnaning pawanaya si tukang walang hati ing Anoman kula wonten dawuh panemban sakwise pusaka ndak asta aja dadi atimu ya ora tak tampa wujute pisungsummu iki Anoman. Lho, lah kok mekaten Paremban? Iya. Awit jeneng sira Anoman nandhang dosa patang prakara. Siji, kowe dosa kelawan Prabu Karna. Jalaran sira gawe gelo lan ngrusak pikire nata ngawangga. Angka loro kowe dosa kelawan jangkaning jagat. Sabab manut jangka Baratayuda Basukarna kuwi bakal tetandingan kelawan Raden Janaka. Kosok baline Janaka ora gelem tetandingan kelawan mungsuh kang ora ndarbeni kekuatan. Angka 3 sira dosa marang panjenengan ingsun sebab atur pisungsum wae kok barang jarahan, barang colongan. Apa kok kira anggap aku iki tukang tadah? Dosamu kang angka pungkasan angka 4 sira dosa karo pribadimu dhewe. Kowe selak karo batinmu, nggoroi marang rasamu. Coba eling-elingen Anoman. Nalika kowe sepisanan Purwita marang panjenengan ingsun, kowe duweni penjaluk apa senggono? Kula nyuwun penjaluk dipun tuduhaken margine lampus. Duduhke dalane pati to. Sebab kowe wis jeleh nyawang soroting srengenge ning tinemune jebul batinmu isih awel karo patimu. Buktine pusakane Prabu Karna ora mbok tadahi nganggo dadamu. Kepara malah mbok saut senggono. Dadi wong bener kuwi durung karuan pener. Dadi wong pener kuwi durung karuan dadi wong becik. Wong becik durung bisa mestekke yen disenengi karo wong akeh. Waduh Panemban, kula suwun paduka hambedhah samudraning pangaksami ya. Lelakon sing wis bisa kanggo kaca benggala. Sumeneo sawetara mapan ana pepungkuran. Kae sajake ana daya senggana nuringgih Sang Adi Panemban. Mara Sang Arjuna esmenira kamanungsan kasarebanting kaing mungsuh ora jeneng kok Kesawa Sidi iki angkuh nanging katemben wae weruh mula aku mitambuh sapa kisanak kang nedeng rawuh Sudi amastani Panemban kula satriya Madukara panengah Pandhawa nami kula pun Janaka. Raden Janaka lakar kasinggihan Panemban. Ana wigati apa dene Raden Janaka lumarap ana pretapanku kene. Madhep ana ngarsaning Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Dosang Panemban manut wangsit ingkang kula tampi. Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Makutha Rama utawi pepakem Hastabrata ingkang badhe tumurun wonten ing Wukir Kutha Runggu kanthi lantaran paduka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Widi. Gandeng sakmangke kahanan Madyapada sampun boten tentrem. Menawi wonten mulunging penggalih Janaka namung badhe anyadang kang sarta anyadong tumedhakipun Wahyu Makutha Rama pepakem Hastabrata saking Paduka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi.
Raden Janaka, pranyata luhur kang dadi gegayuhanmu. Krana sira migatekake marang kahanan lan swasana ingkang gumelar ana ing jagat raya. Tan wurunga kanugrahan iki mengko bakal ndok gegebengan minangka sarana katentremaning para kawula. Lakar kasinggihan duh panemban mara gage dikepara ngayun lungguhmu. Awit Wahyu Makutha Rama mono ora wantah wujud nanging wujude piwulang. Rada majuwa kang dadi lenggahmu Raden. Aduh Bathara Gung kang amurwa bumi buki kaparenga paring mangan sapa marang kawula kang tan bisa Raden Janaka kang sinebut Wahyu Makutha Rama mono isine piwulang pepakem Astabrata. Piwulang kanggo wong kang jumeneng pangarsa. Astabrata saka tembung asta kuwi 8, brata kuwi laku. Tegese pangarsa mau kudu nulat utawa nyuntul kase 8 perkara. Ya kuwi Surya, Candra, Kartika, Himanda, Bumi, Geni, Samudra lan Maruta. Siji Surya utawa srengenge. Surya kuwi sipate panas nanging uga dadi sarana tumraping dumadi. Semono uga jejering Nalendra kudu netepi wataking srengenge. Lire pangarsa kudu mamardi wong sak praja sepi ing pamrih supayane rame ing gawe. Ingkang wekasane wong sak praja bisa hangunduh marang kuruping pakarti. Praja kang mangkono iku bakale isine titi lan tentrem. Angka 2 Candra utawa rembulan. Rembulan iku pakartine madangi ing pepeteng tur patake uga nyengsemake. Mangkono uga pangarsa kudu bisa netepi watake rembulan. Nalendra kudu aweh pepadang marang kawulane kang nedeng nandhang pepeteng. Dene tumindak pangrengkuwe marang wong sak praja dianggepa kulawargane dhewe. Wusana wong sak praja padha sumuyut sarta sumungkem ring Sang Nata. Praja kang kaya mangkono bisa nuwuhake karta lan raharja. Angka 3 Kartika utawa lintang. Lintang kuwi dadi pepasren wanci bengi. Lakune dadi panengeraning mangsa kala. Mangkono uga wong dadi ratu kudu seneng olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan sakataing tindak ora kena singlar saka kautaman. Kang pungkasane wong sang praja bisa nepa palupi marang panjenengane nata. Praja kang kaya mangkono isine mung kebegan karaharjan Raden. Angka 4 Himanda utawa mendung. Mendung kae nonton wujude wae wis gawe giris kang padha tumingal. Dene pakartine gawe penguripan saking tetukulan nanging uga dadi pangrasuking dumadi. Mangkono uga Sang Nata kudu netepi watake mendung yen pinuju ngasta bebenering praja kudu nanduke singit wingit ya mung dumawahing pangandika tansah hangegungna para marta. Ning kosok baline yen wis nibake bebenering praja ora kena hambau kapine, ora kena pangarsa mbedake kulawarga apa kulit daging. Lamun Sang Nata bisa tumindak kang kaya mangkono bakal nuwuhake bungahe atine wong sak praja. Praja kang mangkono kena diarani luhur Raden.
Angka 5 maruta utawa angin-angin kuwi nyrambahi kabeh kang gumelar. Nadyan papan kang ndelik lan rungsit kabeh padha kawratan dening angin. Semono uga pangarsa kudu titi kelawan saliring paniti priksa. Ora kena nyepelekke perkara kang gedhe lan kang cilik. Sarta sang nata nindakna tumindak hanamur kawula ing pamrih bisa ngawruhi kahanan ingkang nyata. Yen bisa mangkono sang nata ora bakal kleru anggone ngetrapke larasing prenatan kang wusanane wong sak praja bisa sumungkem ring sang nata. Praja kang mangkono iku kawulane ora bakal kagiwang dening panemuning liyan utawa kang ateges jejeg lan santosa. Angka 6 dahana utawa geni. Geni kuwi watake teges mbrasta sapa wae kang sesinggolan. Rehne Nalendramana kang ngecake angger-anggering praja, mula ora ketang kuwi keluarga utawa sentana apa kawulane yen pancen kleru kudu dipidana bobot timbang kelawan kaluputane. Satemah nuwuhake keruntutan lan kasetyan. Praja kang mangkono Raden kena winastan adil. Angka 7 samudra utawa segara. Samudra kuwi watake momot lan jembar. Semono uga jumeneng nata kudu niru wataking samudra. Ya kuwi jembar lan momot ala becik kudu kamot. Sarta ora kena gething keburu sengit kelawan sawiji-wiji. Sabab wong sak praja mono warna-warna hamepaki. Nata yen bisa nindakake kang kaya mangkono bisa nuwuhake tukule rasa welas lan asih. Praja kang kaya mangkono bisa nimbulake golong gilik kawula lan gustine. Angka 8 Bantala utawa bumi. Bumi kuwi watake santosa lan suci. Jumeneng nata kudu bisa netepi watake bumi. Demen geganjar marang kawula kang labuh marang negarane. Uga aja gampang kegiwang marang hambeke para wadul. Lamun sang nata ora gampang kegiwang ucape hambek madul, ora mokal wong sak praja bakal hamar sudi mring kasusilan. Praja kang mangkono kena den arani kuncara Raden. Raden Arjuna piwulang hasta brata kang wis ndak wedharake iki pranyata dadi lambang tumurunning Wahyu Makutha Rama Raden. Waduh Panemban. Sampunipun den jlentrekaken kawruh pepakem hasta brata utawi Wahyu Makutha Rama kalian begawan Kesawa Sidi marang Raden Harjuna ya Raden Janaka. Biar padhang teterawangan ingkang dados penggalih Raden Dananjaya wauta kocap ana kaelokaning jagat saking akasa cumlorot tumibeng wonten pepangkoning Raden Arjuna wonten seratanipun Raden Paripurna. Sangadi Panemban ngaturaken agenging raos panuwun awit wedharanipun pepakem hasta brata utawi Wahyu Makutha ingkang dipun jlentrekaken kaliyan keng putra siswa kula pun Dananjaya. Nanging tuwuh tandha pitakon saklebeting batos Panemban. Apa sing isih ganjel ana rasamu Janaka? Sakrampungipun paduka Sangadi Panemban medharaken wujudipun pepakem hasta brata saking dirgantara wonten cumlorot cahya manter sak sada lanang tumibeng wonten pepangkonipun Dananjaya. Wonten seratanipun Raden Paripurna menika maknanipun punapa dosa Ngadi Panemban? Raden Janaka ngawruhanana iku minangka sasmitaning dewa utawa wangsiting Jawata kang kudu jeneng sira syukuri awit apa?
Pepakem Hastabrata utawa wahyu Makutha Rama kuwi wahyuning ratu, wahyuning Nalendra, wahyuning pangarsa. Mbok menawa kanthi lantaran cumlarating seratan kang nyeratake Raden Paripurna, mbuh besok putramu utawa putumu ingkang baku tedhak turune Raden Janaka bisa dadi Nalendra kang gedhe pangaribawane ning bumi Nuswantara. Raden padha panemban. Ngaturaken agenging panuwun awit wedharan Pepakem Hastabrata ingkang mengku pralambang wahyu Makutha Rama duh panemban. Ya Raden, sakmengko jeneng sira Raden enggal kondura ing kasatriyan. Kepara panjenengan ingsun titip pusaka Kyai Kuntawijaya Ndanu iki kondurna marang ingkang kagungan ya Raden. Lho, punika pusakanipun Kakang Basukarna kapara nyata. Wis ora wajibe sira Raden milik marang pusaka iki. Enggal kondurna marang kang kagungan. Ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit panemban. Ya Raden kalisa saka Sambikala. Wis lega sing dadi rasaku. Dene Prabu Kresna wis bisa dadi lantaran tumuruning wahyu Makutha Rama marang Dimas Arjuna. Yah, kaya Nyai Janaka. Sira durung tekan negara Ngamarta wis tak disiki lakumu, Yayi. Ora mikir Yayi Gunawan, sira Yayi mapan ana ngendi Yayi? Miyat langening kalang yuwan agar pandamun sara ong tinon lerek konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring
purnameng gegono dasare mangsa katiga ing adiku di Gunawan wis sawetara suwe anggonku ngupaya marang kadang para yayi nanging bareng ketemu kenang apa si Adi tak rangkul kok sajak ngindani yayi apa si Adi wis lali marang pun kakang apa malah si Adi wis ngemoi marang pun kakang yayi nuring nggih kakang Mas saderengipun kula matur ingkang kathah sungkem kula katur dumateng kakang Mas Kumbakarna iya yen to si Adi durung paring wangsulan kenang apa si Adi tak rangkul kok ora gelem aja dadi atimu pun kakang ora keduga nampa sembahmu yayi inggih kakang Mas milanipun kula paduka rangkul mboten purun awit titiwancinipun sakmenika tinimbalan wonten pangeran katarimah gesang kula saged muksa sak raga kula namung menawi kula karangkul kakang Mas Kumbakarna gek nyuwun sewu paduka kakang Mas Kumbakarna maksih hanyandang rereget kados mekaten kula kinten malah badhe ndadosaken pepalang anggen kula badhe nglampahi kasedan jati kakang Mas iya iya di yen pancen kuwi sing kok nggo dasar iya tak tampa pangabektimu Gunawan iya mung sak rampungipun kakang nampa atur kabeh mau saya keronta-ronta atiku Gunawan gek mungguh ana ngendi mapane dosa lan kaluputanku yodi geneo nganti pun kakang hanyandang lelakon kang kaya mangkene nalika pun kakang jaman isih urip biyen rasaku kaya ora kurang pengati-atiku ewadene kok ya masih kesandung ing rata kabentu sing tawang Gunawan syukur seketi jumurung kakang Mas dene paduka kakang Mas Kumbakarna ngrumaosi ngreh panandang ingkang kasandang nyuwun sewu kakang Mas dosa miwah kalepatan paduka kakang Mas krana rumuhun wonten paduka kakang Mas wanuh-wani lumawan tanding kelawan Prabu Rama Wijaya sak wadya balanipun lho pengko dhisik Gunawan apa ora kleru aturmu yayi coba pikiren pun kakang iki jejering satriya aku dilairake lan digedhekke ana bumi Ngalengka lan maneh yayi nalika aku magut ana payudan biyen ujubku ora mbelani kakang Rahwana kang pancen sasar susur bebudene pun kakang magut pupuh ujubku ya mung mligi mbela marang bumi kelairanku kang nalika samono dienggo jak-jakan Prabu Rama sak wadya balane ing atase aku jejering satriya mbela negara kok mbok luputke iki kepiye sing dadi pitungmu yayi nuning nggih kakang Mas kula ngakeni babakan labuh labetipun kakang Mas Kumbakarna namung jengandika kedah imut kakang Mas labuh labetipun satriya menika mboten kenging ninggal gangsal perkawis apa wae Gunawan setunggal tumindakipun sesanggeman kedah linandhesan manembah dumateng pangeran angka kalih luhuring kamanungsan ingkang adhedhasar leres lan adil kedah tansah pinesti angka 3 raos manunggal kedah tumanem wonten jiwanipun satriya angka 4 sabarang tumindak kedah mawi sarana saraseyan angka gangsal labuhing satriya kedah tumuju dhateng raharjaning tiyang sak nagari ing mangka kakang rikala semanten paduka kakang Mas nembe wungu saking nendra dereng ngantos manembah dumateng Hyang Manon tuwin dereng anglampahi saraseyan dhateng sak padha-padha saha mboten metang raos kamanungsan namung adhedhasar manunggiling bangsa tuwin tresna bangsa kemawon wekasanipun lajeng sedanten sinareman kakang Mas mboten wonten gina paedahipun paduka bela negara kala wadha kakang Mas Kumbakarna dalah adiku yayi
Tuh. Wonten malih tuladan prayogi satriya gong nagari ngalengka sang kumba karna namani iya yayi pun kakang lenggone ngreh kaluputanku yayi nanging Gunawan kira-kira apa ora ana dalan liya kinarya panebu sing dosaku iki Gunawan. Nyuwun sewu Kakang Mas. Tiyang gesang menika tansah ambudidaya. Lugunipun taksih kathah sarana damel njejekaken lampah. Kawimbuh malih ageng raos panalongsa paduka Kakang Mas. Mila menika wonten sarana ingkang kedah tinempuh. Coba ngendikakno Yayi. Kakang Mas, keparenga paduka Kakang Mas Hangopadi dateng panenggak Pandhawa kekasih Bima utawi Werkudara. Bilih sampun pinanggya anyuwuna dipun sampurnakaken ing mriku paduka badhe nampi aksama saking Pangeran Do Kakang Mas. Banget panarimaku Yayi Gunawan. Siadi Sidarbira 11 asih marang pun Kakang. Gandeng Mustrawaca kaparengipun Kakang mundhut pamit yodi. Tumuli ngupadi baya ana ngendi papan dununge Raden Werkudara. Lan pamujimu sing tak jaluk muga ora kleru dalan kasampurnan wiyodi. Nggih sembah kula ingkang humiring Kakang Mas. Hingkem hingkang netra kekalih sedakep wonang asta eling-eling Dian Gunawan Jalwa limpat seperapat pustamat dasare sinung daya luwih riwes nyipataken sedaya nafsu ing mangke kadarimah gesangipun Gunawan Wibisana moksa saaragane. Rasa sedina kaya setahun Rana rene kaya wong dina Rena wengi tan bisa turun Hambung tansah mikir kesrilanmu Bebayanganmu Kakang ing netra Sepulane iku mung rasa kangenku La ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna andabila sadid. Sok sapa sing seneng syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi, fa insyaallah bakal ditambah sing dadi rezekine ning kosok baline. Sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmating pangeran bakal nampa siksa sing gegirisi. Ngono ya, Truk. Nggih Mas Gareng. Menika sampun dipun tindakaken kanthi bener becik. Dumateng para keluarga besar ingkang mapan wonten ing dusun Jegong, warga masyarakat pepunden-pepunden miyang para sedulur-sedulur kang lenggah ana ing dusun Jegong. Pancen kapara nyata Mas Gareng. Alhamdulillah wa syukurillah isih ketemu ning parsanga sisen hiburan gara-gara. Isih semangat Mas Gareng. Wah. Isih semangat lho Le. Wong jenenge wong nyambut gawe kuwi yen dilambari ati semangat, ati bombong, ati bungah. Waktu semengi iso ketok cepet kok Le. Wah, luar biasa. Kang
Isih semangat ora. Kok ora wis ayo semangat. Wong yo nyambut gawe niki ayo. Pancene yo kudu kaya mengkono. Wah. Menggaris bawahi atur awake dhewe ning ngarep nggih masih dalam benang merah nggih menika adicara bersih dusun ingkang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Jegong. Wah tatah buat obat. Bombong kawaran bunga ya, Truk. Bombong kawaran bunga iso sowan mrene maneh nyambung tali silaturahmi sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi njembarake tali paseduluran fa insyaallah bakal dijembarake sing dadi rezekine didawake sing dadi umure Allahumma amin. Iya, apa meneh mayoritas para warga masyarakat kang lenggah mapan ana ing dusun Jegong kene wah yen ora kleru petani kok Le. Petani nggih tandur didongake muga-muga sing tandur para petani-petani panene iso payu larang. Lah iya pancene kaya mengkono sing disesuwun. Ambak mung sak petani niku petani menika patut inarya tepa palupi. Kena kanggo patuladan nggih no Mas Gareng. Tuladane piye? Petani menika nyimbolaken watak sabar. Ibaratipun nandur menapa kemawon anggone nunggu oleh panen mereka mboten ngongso ditunggu nganti tekan sak panene petani mereka dados nyimbolaken meralambangaken raos utawi jiwaning kesabaran ngono ya Dik Petruk nggih menapa malih sing ditandur wujude pari niku nggih filosofi perkawis andhap asor kok iso andhap asor pari kae saya isi saya ndingkluk ya menungso menika langkung prayogi nggih mekaten saya akeh ngilmune saya kebak kang dadi kawruhe aja sumungah susangaran ning tansah nengenake watak sopan santun tata krama yuda negara aja nganti ditinggal. Wah ngono ya Dik Petruk nggih sing baku nderek memuji ya Truk. Muji piye Gong? Muga-muga anggone para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Jegong nggone ngenekke adicara nyadranan bersih dusun sedekah bumi nggih pinaring ana kalih saka sambikala apa wae sing dadi cita-cita gegayuhane para warga masyarakat dusun Jegong heeh iso kinabulan dening panguwasa ndat ingkang muring ndat amin ya rabbal alamin ya ya diding Mas Adya. Kersane mboten kados pengajian. Iya. Bawa Mas Heru. Pengasih Mas.